Sekayo iki bro. Oke, bareng Santi Prabu Tama akan kembali berikan campur sari dulu. Kayak campur sari toh, pamer bojo iki biasanya kayak iramanya Jawa, irama Jawa toh ya. Oke, gedruk ya, gedruknya campur sari. Yo. Duduk lambi anyar seni jero lemariku nanging kojo anyar sing bakal menyeri
Santi. Gimana cinta luar biasa. Apalagi demi kowe, apalagi